Sugeng enjing Ibu, sedherengipun kula namanipun Yasir Lividan Suryanto saking mahasiswa UNY Prodi Bahasa Daerah. Kula mriki badhe mewawancarai Bu gegayutan kalih soto kering. Amargi soto kering menika makanan khas Klaten ingkang boten wonten ing daerah sanesipun. Ngoten menika Ibu. Napa saged Ibu? Lajeng kemawon kula badhe maringi pinten pitakenan. Ingkang pitakenan setunggal Ibu. Menapa asmaning warung dahar soto kering kasebat Ibu? Kantin Ceria. Oh, Kantin Ceria. Oh nggih. Lajeng menawi pertanyaan kaping kalih, sinten asmaning ingkang kagungan warung kasebat Ibu? Asmanipun ingkang kasebat? Ibu Heni Wijayanti. Oh nggih, Ibu Heni Wijayanti. Ingkang kaping 3 Ibu, kala-kala menapa warung soto kering menika jumeneng menapa lan sampun pinten dangu Ibu jumenengipun? 3 tahun. Sampun 3 tahun nggih. 3 tahun. Sampun 3 tahun jumeneng nggih. Dados mun dangu nggih Bu nggih. Mun dangu nggih. Ingkang nomor sekawan Ibu. Kados pundi Bu asal mulanipun ide sadean soto kering menika saged muncul lan saged dumugi dados daharan unik khas Klaten Ibu? Ya mungkin anak kurang suka kuah atau yang kering-kering kan. Jadi ya belinya sesuatu yang nggak pakai kuah gitu. Oh, ngaten menika nggih. Oh, asal mulanipun saking anak-anakipun enten sing boten remen kuah niku nggih. Dadose remen ingkang sing kering. Oh, ngoten nggih. Nggih Ibu, nomor gangsal kenging menapa Ibu njenengan milih soto kering kagem wirausaha iki? Ya mungkin kan ada soto kuah ya jadi ada yang kering ya kan. Oh. Ya, kan buat apa ya makanan anak-anak selain
Nggih. Kadang ada yang nggak suka, makanya bikin soto kering sekalian. Oh. Nggih. Pun nak soto kuah nika pun biasa nggih Bu nggih. Menawi nyoba sing benten sekedhik ngoten saged nggih. Soto pun enten kuah ngoten nggih unik. Biasanya makanan yang kering kayak nasi kapsu, nasi coklat, terus nasi bandeng, nasi apa kan ada. Jadi Iya. mungkin pengen itu tapi nggak pakai kuah. Oh. Jadinya soto kering. Oh, nggih. Nggih, Bu, nggih. Pitakenan pungkasan Ibu. Wonten pundi warung menika mapan Ibu? Menapa warung menika wonten warung pertaminipun utawi warung cabang? Di kantin Mandi Dua Klaten. Kita pergi cuma di kantin aja. Oh, menika nggih Bu nggih. Menika mawon nggih. Mbon enten cabang nggih. Iya. Wonten ing Mandua Klaten nggih. Matur suwun Ibu, sing nggih.